Surep. Mantap. Angel ya. Gambirane mau rasane kok. Semua Sabut ya. Sabut tuh. jam 11 kok. Sulas. Saya tak Iya, ada bengi bermulaan masih. enggak siapa. Berene. Jam 2 jam 2. Ayo lek esok aku awan ora esok tangi isu awan ora turu. Padha ngono iki. Balik sih ya. Ya, matur nuwun ya. Iki kopi nomor berapa entekno? Sepena. Ya esok. Aku tak turu ah. Padahal saya ini ora diturokno loyo tumbang apa iki. Suruh gini lah sopanane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa sayang? Mau cium? Kenapa? Ih, lagi manja deh. Pasti ada maunya. Kenapa sayang? Sini. Loh, benereng padang wes. Aduh. Iki apa iki? Esok. Insyaallah. Entek rokokku. Entek. Sono kopi sisa dibengi. Alhamdulillah. Rasa gawe. Jam piro ya, Mbak? Wis padang. Jam 10. Piye lho, awanan aku tangi. Data sido iki. Kok entar iki kesuten. Golek duit jajal. Cindul. Mana itu sih olah apa iki? Nek golek. Kok entuk piro? Woi. Mas 100 kawak iki, Pak. Aku kekerokan di bengi. Untuk 100. Kumpulno 1000. Untuk tekik barokah iki. 1000. Untuk acara sepinter iki. Sucun. Masuk. Cat beb sik. Beb. Lho ya. Lagi dirasani mah nepon. Assalamualaikum, Beb. Loh, piye? Halo juga. Oh, ngomong apa? Ngomong jen gue sayang.
ora pantes nyapa lho. Biasanya luntang-luntung ya pantes kok. Hah? Ora di duwe kowe. Duwe. Ora ngono, biasane nek ketemuan aku kok terlantarno kok. Ya wis piye ya, Dek. Wis kahanan iki anci jalan uripku ngene. Urung diwehi sukses karo sing pangeran. Aku wis kadang isine pol. Ning jopo roh liar-liare do jajan. Aku kok terlantarno ini ngono. Ora kok tukang-tukang es opo lo karo penolakan asosiasi belakang orang beras ngamuk. Piye ya, Dek? Yang mang wis kahanan. Terus jalukmu piye iki? Aku sudah putus saiki. Aja ngono ta, Dek. Awak dhewe lagi lho. Wis malah. Terus Ya Allah lah, Dek. Kok ngono tega men karo aku. Ya wis lah. Aku njaluk ngapura ya. Selama iki aku ora iso bahagiakno kowe. Ngapurane ya wis. Assalamualaikum. Ha ha ha!